Istirahat lah bajina ya. Ulang sholawat tilanya. Alina ulang sholawat muhtar. Karena di dia pupuh kinanti. Kurang pacangnya. Pupuh kinanti. Kinanti. Allahumma Allahumma sholli ala nuril anwar wa siril asrar wa atir yakil agyar wa miftahi babil yasar Sayyidina Muhammadin al-Muhtar wa alihi al-athar wa ashabil akhyar adadani amilahi wa ibdoli. Mangga lanjut. Saksana aris kang ibu angalap dinar tumule ing dina keneng sejroning kondang serta sinungakan paranti dina keneng cacang klekan niraka putra Ariri Marlina. Mana Marlina? Oh, ya nama hayang marende banget. Hayang cacang klekan be. Kang Ibu Aris Amus arung dateng ingkang siwi aduh anak isun atma jiwa wasya kinanti. Iya Adela Fitri Muasira Gusti terangi netra sibiam dadi gegean tilaning ati. Adela Fitri orangnya disayang sama emak. Waduh, anak kesayangan. Iya, kalau minta apa-apa juga dikasih dia. Gusti ing wakas isun poma-poma sira aja lali den bisa mawe sarira aja ngagungaken diri lan pecuan liok sira kesengating sukma sukma jati. Siti Halwah Maulida, jangan apa? Jangan lupa ya, jangan sombong. Satu, jangan bohong. Kedua, jangan sombong. Aman hidupnya. Ini ada ya Indra Gunawan. Syekh Abdul Qadir Maturari Sarya anung kemi ing ing arena ibu kaula pamit kang ibu ngarasa pasuryan Musa temutangi. Indra Gunawan kalau kemana-mana izin sama emak ya. Jadi kalau dia berangkat emaknya rada apa namanya nih nangis, rada sedih lagi. Sedih gimana ya? Iya Gusti anak isun isun titipakan ingoidi Syekh Abdul Qadir Madar sila lampahe Arire yang angga kaca tambalan sowese nalapini. Zainal Arif Zai apa nih? Zainal Arifin. Oh, Zainal Arif orangnya nggak mau pakai baju jelek. Pengennya pakainya bajunya yang bagus aja. Kalau Syekh Abdul Qadir mah tuh nganggo kocat tambalan geus siap bae. Jadi bae namanya kurang memual. Iya. Hartati. Ingkang ibu anut pung kurang antar jawaning kori dari selampai kang putra kang ibu atutul liring tanpa gatino keng tinggal angara as nalakang bibi. Hartati ini udah punya suami belum? Udah. Oh, bukan inco, halakina aya. Lamun salaki berangkat gawe cium tanganan. Ayo antarkan ke jabal. Keluar ta, barak dada. Gitu. Hartati iya ini dikil. Jadi supaya naon inget terus sama mama. Liring ka ingkang ibu anut pungkoran antar jawaning kori dari selampai Syekh Abdul Qadir pan sampun listure lampai noleh kapanggil lawan kapila punika kang tinut wori arsa ing praja Baghdad kapila kang tinut Ahmad Jamaluddin. Mana ini Ahmad Jamaluddin? Orangnya suka nge-BM. Apa nge-BM ya? Ya, suka dengan tumpangan. Ya bener. Hah? Dari lawan ya Jamaluddin. Ya, sok ilu jana. Kayak batur gawe, oi ilu aing euy. Batur dagang ilu aing. Ya, ya Muhammad Ridwan. Muhammad Ridwan. Wawasan kang ibu kalintang yang Afrika sapati kang putra nung temu sejroning kapti saksana salintang warna pucat dilasing awi. Muhammad Ridwan. Atau biasa yang namanya emak anak mau berangkat mak atau rada sedih. Nah, Muhammad Ridwan kalau berangkat jauh-jauh jangan sampai 2, 3 hari, 4 hari, 5 hari ya, karena sedih namun teu aya Ridwan. Ya Muhammad Azam Maulana. Amos sajroning kol budatan kolan ningalati ing panyanisun ora ningali ison ningali ison mali maring rusak ing wadalan ison tekang dina kang akhir. Muhammad Azam Maulana. Nangan kang ibu kalintang dening wasing Syekh Abdul Qadir hus prapta ing desa Hamdan. Ngandika Syekh Abdul Qadir mangka isot tumingal ing arah-arah sawiji. Muhammad Azam Maulana. Nyana mah naon ngaranna? Oh, ini dia naon ya, Masya Allah. Sejroning kalbu datang ke hati. Jadi emaknya itu kalau dia jauh-jauh, emaknya suka gelisah hatinya. Emaknya, ini jangan balik bayu, gitu. Emaknya gelisah. Mangkana ison tetemu lawan kang nunggang weji. Wong lanang akeh sawidak, wong lanang akeh sawidak kabeh iku sun tingali para ambegal pada ambegal kapila uni ingkang ingkang suturi. Siti Fatimah bertemu dengan orang apa namanya Siti Fatimah. Siti Fatimah akeh sewidak ingsun tingali para ambegal kapila uni sae kapila sampun artane sedaya enteng miwa dagangane. Oh iya mah cenah Lamun dagang laris ya Pak Siti Fatimah ya. Dagang atuh. Hah? Siti Fatimah dagang teu? Teu. Henteu. Murah Atuh dagang-dagang karedok ke naon ke. Mun dagang nyala laku laris. Ai dagangan beak duit awal. Mas Ria. Risampunipun kapila binegangan artane wis enteng kopi laten wani muos maring begal kang suwidak mangka Syekh Abdul Qadir datena dening wong begal kang suwidak argane den Mas Ria.